Awakmu ning durung le. Ya. Arep njajal ibu-ibu lan adik-adik Waranggono goyangane kaya ngapa. Ya, dicontoni dhisik Mas Darmaji. Ya. Contone ngeten. Ya. Awas. Yo. Bangpak, bangpak, tumpak deluda, maju, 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 mundur, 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 maju, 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 mundur, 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 jaipong, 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 blegu, blegu. Contone ngoten niku. Dlantak, dlantak, detak deluda. Maju, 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 mundur, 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 maju, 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 mundur, mundur, mundur. Jaipong, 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 bleguk, bleguk. Ayo. Mary, Mary, tobrut, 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 tobrut. Ya. Trantak, trantak, detak, deluda. Ngono lho. Ayo Mer. Iki wis majake awak-awak iki. Ayo. Padhe lek mlaku maju-maju-maju sikile ya maju-maju, aja mek pundake. Ya. Yo, dadose Mas. Madhepe ke sini, madhepnya ke sini. Lah. Oke, sip, yo. Bangpak, bangpak, tumpak deluda, maju, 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 Ya. mundur, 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 maju, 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 Ya. mundur, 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 jaipong, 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 blegu, blegu. Dan Ranjal, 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 Ranjal. Ya. Ayo is. Ranjal. Lek Mang Mary madhep ke saya, saiki dirimu hadap ke sana, ke sana. Ya. Rodok sigrak Mas, aja tempone aja renak-renuk. Ranjal iki senengane keras ngono iki, ya. Set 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 set. Ngono. Yuk. Bangpak, bangpak, tumpak deluda, maju, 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 mundur, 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 Ya. maju, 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 mundur, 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 jaipong, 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 blegu, blegu. Ngono wis. Pane. Ayo, Hani Kusuma, Hani Kusuma, Hani Kusuma. Yo. Ayan. Es. Maju-maju yo kena, esek-esek yo kena. Sakarmu, apa Dok? Esek-esek. Yo. Tanjake Han. Yo. As. Bangpak, bangpak, tumpak deluda, esek, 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 jaipong, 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 blegu, blegu. Oh, enak. Bocah itu kok anak cerita lho apa? Jaranan, jaranan, jaranan. Yo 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 yo. Sing prayekno hati-hati, Cok. Yo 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 Mas Darmaji. GBC pun sekecakne Pak Eko. Nggih Mas Darmaji. Wah, 1 2 3. Masuk Pak Eko. piye Mas Darmaji? Piye Mas Darmaji? Yo. Buang rasa senang, ngungkih rasa sedih, njaba rasa mangka, duga-duga digawa, ngati-ati aja nganti keri. Iya. Turangga Jaya, pimpinanipun Ki Eko Prisyanto. Ya. Dadoke Mas. Yo, dadoke. Yo. Yo!
As, ha, ayo, Parian, parian. Parian, parian. Ah, mau jogetane wis parian, parian. Umume para pejabat-pejabat ki lek bar nyambut ki mesti gawe pantun. Awake dhewe sebagai seniman seniwati yo juga berpantun ria. Tak wiwiti saka Khoirin. Ya, Ririn. Ya. Nyekel kodhok ning wit trembesi. Sik to. Sik gamelane mandek engko lek sak omongi muni yo. Sik mandek kok sik. Kudu manut pimpinan. Rin, ya. Nggih. Piye? Nyekel kodhok ning wit trembesi. Heeh. Karo layah-layah ora klamben. Heeh. Wong wedok aja mbok apusi. Apa neh mbok tinggal lomben. Oh iya. Sik, aku tak takon saiki Rin. Pripun? Apa kabeh ki lelakone wong kan beda-beda. Nggih. Eneng sing kesenengane judi walaupun dadi larangane agama dan negara lho. Judi, omben, maling, terus medok. Di antara kesenengan-kesenengan sing tau dilakoni iki umpama sing kok gedhingi dhewe sing ngendi jajal? Kabeh. Lek mek ngombe ndak apa-apa. Wong ki paling sakit hati ki lek dilarani wong wedok liya lek wong wedok. Lah lek diapusi nggih lara ati, Pak. Lek blok ngombe aja nganti kok anu tokno losno bocah kuwi. Lek ndak oleh mengko Sinten lho, Pak? bocah kelek. Rencang kula. Lek mek ngene wis to ndak lek akan lepas dari dirimu. Alah. Sampun gantos. Gantos. Angel. Iya, bocah lugu. Angel. Ya. Tawon madu ngisep sekar. Heeh. Calon ibu kudu sabar. Iya, ngono. Apa wis ana Angel? Sampun. Pirang sasi? Sampun. Pirang sasi? Napa? Pirang sasi? Lah, pirang sasi? Duka, nggih. Tegese wis ana anumu wis ana ya. Heh, Pak, ampun ngoten to Pak, ya Allah astagfirullahaladzim. Amit-amit ya Allah mboten. Sing apik. Iya, yo aku arep njajal sapa? Eta Anggun Angel. Anggun. Iya. Arian Gul. Dahar melon entek 5. Dahar melon entek 5. Mugi penonton sedaya panjang yuswa. Amin. Ngono. Lah saiki lagi muni ndelang tak tong. Ayo. As. As. Hop. Pambuka. Langsung pambuka ya. Ya.
Mak. Mak sapa? Mak Manohara. Tama. Suarane elok banget ya Yung. Wah, tenan kok. Lek gelem nyuwara sinom ngamet. Wah, kukut karo Jeng Manohara. Iya. Suasanane seger banget ya, Jeng. Iya, Yung. Ya suara putri no. Iya, Yung. Kaya rumangsa aku kok. Lek pas ngono ki suara putri, mengko suatu saat nggih suara gedhi ngono lho. Lali kok. Kadang cilik, kadang gedhi ngono. Mosok Ya sak-sak niku gedhi, sak-sak cilik ngoten lho. oh iya. Nah, nek pas dandan wedok ngeten iki nggih dicilikne. Heeh. Lah makin nek kegeden ora ya kelungguhan. Iya. Aku mek gumun. Ngono ki ndak. Sampean kan sudah beberapa tahun yo, Jeng. Artinya menjadi seorang perempuan dan dari Waranggono. Lah kula Ngono ki apa pernah terjadi peristiwa sing sajak menyakitkan ning kono ngono maksudku. mboten trima menyakitkan. Piye? Garai senep. Lah mau mula ta wonten pariane. Apa? Napa niku jenenge? Mangan kuaci, Hmm. diadai bak. Heeh. Rego banci saiki mundhak. Ngene iki komunitasmu Tulungagung ya akeh sing do teko ya yu. Mboten semerep. Loh. Lah kula mboten nate ngoten-ngoten niku. Nek kula nu wanita asli kok. Oh iya. Ya mbok aja ninggal-ninggalne kanca, komunitas Tulungagung iki ya akeh lho. Mboten, maksudnya kula pun buka kiambak kalih Bu Lola menika. Oh iya. Lek persatuane ngono an apa jenenge, Jeng? Mboten semerep nek mriki nggih. Lek mae sampean kono apa? Iwama. Iwama ki apa? Ikatan Warwirwar Madiun Oh lho. iya. Heeh, Tulungagung apa ya iki perlu tak goleki lho, tak sebarkan. Tulungagung menika wonten ketuane. Sapa? Mas Hasim menika ketuane. Asline. Asim ki wis paleh wong wedok arep golek sing Oh ngoten. Golek sing wanita bertombak. Yo. Ayo. Nenane. Ya. Ilang
ben saya seger Mas, lebokke ning ngene si kucing. Penak melih niku rujak jeruk. Seweger melih malah. Iya. Dak si kucing aku seneng, Mbak. Oh ngoten. Kok ya semerep nek kula niku senengane kucing. Iya. Dasane Nabi panutane asalan magrib ngaosake puji syukur konjuk ana ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dat kang maha welas asih yuang widiwasa, Tuhan yang Maha Esa ya nduk. Ngono ya yung. Awake dhewe ditimbali keluarga besar almarhum Bapak Sudarsono. Ayo. Kebar. Yo. Ebrut. Kurang nyincing. Jarite kurang nyincing.
meneh kula. Hei. Mas Gono. Yo. Wes sesuk gawe ukel neh. Suwengil Pak Usan, wis ya Pak. Apa? Tengku suwengil Usan. Ngopo kok teko teng barang iki? Sampun, kewareken niki wau. Kewareken rawone Pak Condro. Iya. Oh, enak. Ya Mas, neruske. Iki ana pamundhut diwaca dhisik. Ngersake cinta tak terpisahkan harus Sidorondo. Ya, Mas Narto. Dadoske, ya. Dino, monggo. Ganti Mas Berdil iki, Mang. Ning kono. Ya wis, ning kono ae. Hey!
kaya awakku sing bisa nresnani dene tresnamu najan kowe ora ngerti tetep tak simpan jero ati asik ana saiki tetep tak gondeli tresnaku sing gedhe tresnaku sing suci nanging tetep ana ngati nganti besok kowe ngancani aku wis seneng ngancani kowe aku wis setia tresnani kowe aja mbok tinggalke aku nengke urip dhewe padha dilakoni apa sing terjadi sayang cintai jangan menyakiti kau tetap milikku ku selalu setia untuk menemanimu. Tresnanono aku sing kaya awakku sing bisa nresnani gedene tresnamu najan kowe ora ngerti tetep tak simpen jero ati asik ana saiki tetep tak gondeli tresnamu sing gedhe tresnaku sing suci nanging tetep ana ngati nganti besok kowe ngancani aku wis sayang ngancani kowe aku wis tresno tresnani kowe aja mbok tinggalke aku neng kene urip dhewe padha dilakoni apa sing terjadi saling cintai jangan menyakiti kau tetap milikku ku selalu setia untuk menemanimu kau tetap milikku ku selalu setia untuk Wah, jangan tembang niku nuting zaman kelakone kok, Jeng. Oke, Iya. sih. Arep kok digawe klasik seklasik-klasike. Nah. Kadang kala tuntutane warga niku sakniki tembang-tembang saiki. Terbaru. Arep tembang-tembang sing saiki nyatane
klasik ya eneng sing ngenteni. Nggih, tasih kathah sing Heeh, dadi pro kontra niku wis umum. nggih. Sing apik ora kurang pengalem, sing ora cocok ora kurang penyacat. Nah, lek dangdut napa, Jeng? Ini ada yang bisa duet Sumanding mboten nggih? Apa? Sumanding terbaru. Sumanding. Mas Darmaji? Duet sama Mas Budi bisa? Mboten hafal? Ya. Yunus, Mas Yunus. Serius, ojo guyon iki ra guyon iki. Aja guyon ki tenanan lho, Mas. Ya. Pokoknya Ya goyo-goyo sakmono kan mesti enek sing iso iki. Nah, ayo Mas, berdiri. Heeh. Sapa niku sing munggah? Mas Yunus, monggo. Ayo Nus. Sekali-kali Mas Yunus ngrasane banci. Engko sampean karo wedok ya metengan. Ya. Yunus to, ayo Nus. Engko tak tukokne ning kene kruwok. Engko tak tukokne nggone Mami Melola. Nus. Ayo. Mikir-mikir Mas. Oh, wajahe Mas Yunus iki kaya adike Mbak Probo ya. Sugeng enjing, Pak. Enjing. Wah, jan iki bocah iki roat yo apik. Alhamdulillah. Oh, saiki pun Islam to, Mas? Lho. Nggih, nembe. Ya. Ya, tukang nyambut yo iso maca Quran yo becik. Salat yo apik. Salate sadurunge salat dhisik nyampun, Mas? Wudu, Pak. Oh, iya. Jarene salat ki dilanggar ra oleh. Nggih, mboten pareng niku. Oleh nang masjid. Ya. Lah langgare nggonku direnovasi kok. Ya, sepiro? Dijajal dhisik, Nus. Sepiro Mas nggonmu, Mas? Mas, nggonmu sepiro? Ketoke wong ndek kok ya gedhi ya. Ndek Jenengane ya. andak dedeke niku Nggih. sak monten niku. Najan ta wong lanang ndeke kaya ngopo, tapi nek karo wong wedok ya panggah. Ndak mesti, Mbak. Kok ndak mesti ki lho. Sampeyan wis kagungan istri? Dereng. Calon. Oh, calon. Nek aja rabi dhisik ya, Mas. Karo banci wae dhisik, engko nek wis pinter lagi rabi wedok ben gak rusak. Dadi sing belajari banji. Belajari serawung. Nah, belajar serawung karo kancane ki lho. Oh, nggih. Ya, sepira? Ral ta, Pak? Iya, no. Ya no. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Nabi. Ayo to serius iki mengklekmu iki durasi lho, aja. Nggih to ndamel durasi to. Kalih ningali teks mboten napa-napa nggih. Ndak apa-apa. Tapi pandangan tetap ngene. Saya dong. Nah. Aduh. Piye to lho cocok maneh iki ora ana wong liya tanpa aku ngono lho, Mas. Ayo, Nus, jajal, Nus. Sineksen bulan kekentar ing rati. Wah, suara. Ya majen dalan. Ure jagat bareng klawan si reki. Tata bunga ngrenggo tresno nyanding sliramu. Pop. Ya kudu esuk mesra ngono lho, Mas. Ayo sik blucah kok ya sik. Oh, gilaren marahi nggih, Pak. Terus. Ya lek Yunus sik bocah lek JB ki lho. Wih, wis. Nek niku bocah edan niku. Ayo, diaturake, Mas. Apa ki kok masih bersama Nyuku Sumawardani. Oke, Mas Yunus. Masuk, Pak Eko. Oke. Bulan kekentar Gandeng. rati. Laku ngaku. Urip jagat bareng lawan si reki. Tata bunga ngrenggo
Terima kasih. Tepuk tangan untuk Yunus ya. Hebat. Mas Yunus terima kasih banyak. Aduh, dasarnya ganteng. Mas terima kasih banyak, salaman sih Mas. Sayang sih. Ada yo gelem kok jaremu moh. Oke, terima kasih Jeng Manwara. Sami-sami. Ya, nerus ke tembang. Injing ngapunten mbok bila wonten kesalahanipun nggih. Sami-sami mboten wonten sing sempurna kejaba mung Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Terus ke. Apa ya? Ki penake Mas Budi. Ya. Lah munggah nong mang ya lumayan, Mer. Mek kacek urung sepel karo kendang. Lah nggih. Nah, dadi ya kudu sepelan karo kendange. Jan, Mary ki mboten ketara lho nek lanang nggih. Piye kok sok lanang? Kowe ra banci to, Nduk? Rumasamu dirimu ya. Jajal delok. Jajal delok nek kowe wedok. Lho, ya ning mburi ae to, Pak. Kok ning kene bodho melek. Ayo, jak tembangnya Jalaraning Tresno. Kuwi sing piye, Mer? Piye Han? Mbak Mary ini lho, Pak. Jalaraning Tresno. Jarananing Tresno. Jalaraning Jarana. Mengko bar iki berempat, Ririn, ya Mbak Rangel, Mia sama Anggun. Yo, sik jajal dhisik. Ral. Yo. Tia ben Tia ya. Ayo sepira Mas, nadane Mas. Ya. Puspita kang manis ayu parasmu diolintang luku hamong sira kentaan tu rino wengi buka kalbu. Oh, sepena jajal kuwi wis. Pak, anu bakule kibot ora katokan. Awakmu kok yen terus hale ra. Ora adem kuwi. Yo. Ya, diaturake Mas. Ya.
Yo geger Mas aku. Lanjut. Ya. Lanjut. Sare-sare. Mas Budi, mau dong tak. Ya, lek arepe bengok nyuwara iki ya petungo karo kancane ngono iki engko apa ngono tak kok. Ngono. Wayah esok. Apa? Wayah esok, Pak. Iya. Wayah esok. Jagone wis padha kloro. Surya Jumat deling sisih wetan wetan. Kuling. Pat Mbak Ririn kesini. Iki kudu menyadari lho. Nyawang Mas Budi ki aja kok delok wong ngene sing ngiseni Mas Budi sapa niki. Ya, tembange gelo. Gelo piye, Nduk? Gelo. Pak montor request wau. Apa? Negara angin. Anu, kuwi sing dhuwur rek. Nggih. Pangan negara angin sing piye, Cal? Rek anu piye nih? Mbak Mia. Ayo. Kok aku? Napa, Pak? Negara angin. Anggun Wis gelo apa negara angin? Negara gelo. Yo, ndak usah dijajal yo, langsung nih Mas. Ya, yo. Ayo. Ning endi nggonku goleki mengapati kepengin ketemu Sano. Nadiana tak parani sanurutku Kok alah iki to negara angin. Bodho Seloyo. Bareng saiki ketemu Ayo. kowe lunga Ayo, Rin. Buri semangat, ngarep semangat. Kaya hatiku lotu metes nalasi pipiku Yen pancene ora tresno kaya padha sing prasedya mati, Pak. teko nggonku kok mati. Ya digawe penak, digawe mandeg dhisik ngono lho Rin. Nggih. Engko neh ngono lho. Nggih. Nenono neh. Yo. Kaya ngene lakonku betah-betah kepengin ketemu yen pancen diti kowe hati salama yo
mencuri kau penuh kasih mesra bagai cerita. Kau baru tahu ku tuang minuman ke dalam gelas. Pada saat itu ku tahu siapa dari sebelah. Oh Carmilla, oh Carmilla.